Gen jenengan bertakwa. Nek jenengan bertakwa, inna akramakum indallahi atqakum, dimulyakne karo Gusti Allah. Wa may yattaqillaha ila akhir. Nek jenengan bertakwa tenanan, dikei solusi dari setiap kesulitan panjenengan, mari kuwi wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jenengan dikei rezeki saka dalan sing ora disangka-sangka. Mulakno rata-rata delok wong biyen-biyen. Wong biyen-biyen sing kutuk wae poso ya poso, traweh ya traweh. Padahal keterane wae Ramadan iki ra nyekel dhuwit. Tapi krana ketakwaane iki mang posone iki tenanan, ora kaya awake dhewe golek validasi ngono kuwi. Lah awake dhewe iki lho poso sedina ngono wis sahur di video. Ya ora, buka ngono wis. Halah. Sesuk ikan titik-titik we karo konco SMA bukber, konco SMP bukber, ya toh, konco SD bukber. Tempo nih baru ramagripan, rangisaan, mari kuwi hibah. Piye, kowe piye, anakmu piro? Aku mantanmu lo balik ya yo. Ecek-ecek. Pengen cetuk bulan Ramadan niki, terutama orang-orang yang memang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ki kewangen karo Ramadan. Pertama karena melakukan ibadah pada bulan suci Ramadan ini nikmate niku rasane niku siji panjenengan. Kemudian nek ngomongne promo ganjaran geden. Bulan suci Ramadan promo besar-besaran. Wah Pak Budi beruntung ini bawa bis ke sini, pahalanya banyak itu. Nah, jangan sampai nanti akhir Ramadan ditambahi lagi. Wah, ora. Iki malah wis iki gak sido ngaji malah menjilat iki. Wah jerene Pak Tato, tomak Gus tomak. Wah. Modelmu nok anyaran nok kowe Islam. Wah timbangane video cek anyar video ya. Iki serodok suwi, cuma bedhik iki. Nek video kita wis istiqomah tenan video. Alhamdulillah. Tapi kita tidak boleh mari kuwi mek gur bangga tok. Alhamdulillah cetuk Ramadan. Kita juga harus paham. Terutama yang harus kita pahami apa? Apa yang diwajibkan pada bulan ini? Nah, salah satu yang diwajibkan bagi kita umat muslim, orang mukmin, orang beriman, yakni adalah berpuasa. Wajib hukumnya. Sesuatu yang wajib ini ketika dilakukan mendapatkan pahala, ketika ditinggalkan ini dosa. Nyuwun sewu iki tak terangne sing mendasar mawon, krana jamaahe akeh sing garangan. Kadang koyo awake dhewe ngeten iki mlebu bulan Ramadan pikirane wis mek guru, waduh sak wulan kasih engko wis riyaya, pagerku dicat apa ora. Klambine anyar apa ora iki engko. Lah. Sebelum kita memikirkan kuwi iki ora tek penting jane. Jadi sing kudu dipahami awake dhewe, kita paham kewajiban yang harus kita lakukan pada bulan suci ini. Jadi akeh wong lho, mboten sedaya lho Bu, Pak, saged manggi bulan Ramadan. Ana kalane kadang wis sawa mangat, ya Allah dilungkas poso, dilalah, ditimbali Gusti Allah luwih dhisik. Mangkate luwih dhisik, akhire ra cethuk. Lah jenengan-jenengan iki wong bejo, wong beruntung. Lah poso bulan suci Ramadan niki hukume wajib. Sejalan dengan firman Allah di dalam surat Al-Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, wong-wong sing beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana diwajibkannya berpuasa orang-orang sebelum panjenengan. Jadi jenengan niku diwajibne poso kaya dene wong-wong sakderenge panjenengan. Jadi orang-orang nabi-nabi terdahulu niku ya diwajibne poso. Lah tujuane poso niki jenengan kudu paham. Niki napa? La'allakum
tattaqun. Tujuane agar panjenengan niku bertakwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jenengan takwa dhateng Allah. Nek jenengan niki posone kok tenanan memang istimewa. Katakanlah posone iki memang imanan wahtisaban, benar-benar atas dasar keimanan dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Poso sing ora mek gur ngempet luwe, ora mek gur ngempet ngelak, tapi yo poso sing benar-benar berkualitas, poso sing bener-bener jos jis sampai benar-benar menunjukkan ketakwaan panjenengan kepada Allah. Lah insya Allah jenengan akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejalan dengan firman-Nya Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Saat temene wong-wong sing bertakwa datang Allah Subhanahu wa taala bakal dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah ketika puasa panjenengan ini sampai benar-benar membentuk ketakwaan atau menghadirkan ketakwaan yang sungguh-sungguh, janjine Allah nggih istimewa. May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wong ini gelem bertakwa, dia akan dikeluarkan dari setiap kesempitan hidupnya. Jenengan duwe problem, duwe masalah. Mulakno wong nek wulan suci Ramadan iki kok posone tenanan sampai terbentuk ketakwaan. Wong kuwi duwe problem beresi karo Gusti Allah. Ora percaya? Gus Ikdam cek poso sedina. Tapi kan beda posone karo jenengan. Nek jenengan mek ngempet luwe karo ngelak. Aku cek poso sedina. Dilalah pondok kene pancen butuh bis. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Langsung wong bertakwa dikei solusi dari kesulitannya. Bisa teko dhewe, unuk. Kene ora tuku malah digawakne ampo ngene iki. Beh, kurang jos jis piye. Mulane jane maneman sing ora poso. Mari kuwi gayane bengi solawatan, jam 10 isuk mang rokokan. Lah, kuwi wonge linggo ning ndi aku ya roh. Ning aja kok sawan kok wong isin. Oh, ya teko. Wonge teko. Linggo ya rada ning ngarep ketoke. Ora. Lah kuwi nyawang sapa? Nyapu kok malah nyawang Pak Tato iki. Tenar loh, Pak Budi saja yang beliau bukan muslim aja katanya tadi puasa. Sering, tapi saya dulu waktu puasa diundang ke rumahnya itu ya, Pak Budi sehari gak makan. Jadi menghormati konco-konco ini gak makan. Loh iman Pak Budi, wae mangan ae wong kene kudu mangan aku ya. Loh saya itu pernah diundang ke sana, ke garasi, jadi ngaji sama karyawan-karyawan itu. Istimewa, seneng saya sama Pak Budi itu, menghargai karyawannya, toleransinya luar biasa. Itu kayak ST ini Pak Budi itu kayak ST ini. Kita sendiri kan ya mulai video dulu belum muslim ya kita hargai, pengen ngaji monggo. Semua orang pengen belajar baik kan ngoten gitu. Enggak ada masalah. Lah, terus istimewane wong sing gelem bertakwa ning Quran janjine ya jelas. Mari yaj'alallahu wa mari wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bukaan kok ayate. Orang itu akan diberi rizki dari jalan yang tidak dia sangka-sangka. Ketarane duwike panenan wis oleh. Duite toko wis oleh, tapi iki jek duwe butuh daftarne anak sekolah apa piye dilalah krana wong kuwi mang takwa nglakoni poso iki memang murni karena melakukan perintahnya Allah, moro-moro dilalah enek wis mbuh dalane piye apa moro-moro wong sing tau utang pirang-pirang taun kae moro-moro nyaur apa moro-moro kambile ning arep omah kuwi wayahe ngunduh. Apa dilalah moro-moro ditelepon karo BRI Kanwil iki jenengan mendapatkan undian umroh. Iki jenenge min haitsu la yahtasib. Nah,
nek entuk telepon wayahe ngangsur kuwi ora rizki min haitsu la yahtasib. Kuwi jenenge apes min haitsu la yahtasib kuwi. Amsong kuwi kadung sowan teh kemlewet ning warung bayari kancane ngono moro-moro telepon. Pak pun nunggak 3 dina. Wah. Ingah-ingih ngono moro-moro Sing biasane kena ngono kuwi wonge teko aku ya roh. Lingguhe ning ndi roh aku, tapi aja kok sawang. Engko wonge mulih ngono. Dadi kutiba di dalam ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam ila akhir, kutiba di situ maksudnya maknanya niku bermakna wajib. Wajib barang kuwi nek wis diwajibne nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggalne dosa. Mulakno kaya panjenengan kula wangsuli pindah malih poso. Poso aja sampai ra poso, diusahakne poso eman-eman. Uripe jenengan sampai kapan ya ora roh, kan ngono ya to? Heeh. Isin karo Pak Budi ini, Pak Budi ora mangan sedina. Lah selain dia itu melakukan ketakwaan nalikane poso dan menyempurnakan ketakwaannya, uang kuwi mang nek poso nyempurnakne keislamane. Krana napa? Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bunyal Islam ala khamsin. Agama Islam itu dibangun atas 5 pondasi. Bunyal Islam ala khamsin. Islam niku dibangun atas 5 pondasi, cakarayame 5. Apa ae? Syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusane Gusti Allah. Nomor 2 wa iqamis shalah, mendirikan salat. Nomor 3 wa itaiz zakah, bayar zakat, menunaikan zakat. Wa shaumi Ramadan, mari kuwi poso Ramadan. Wa hajil bait sing nomor 5, wa hajil bait, haji bagi yang mampu ke Baitullah. Haji ke Baitullah bagi yang mampu. Lah jenengan nek gelem poso berarti juga termasuk kategori orang yang memperkokoh keislaman panjenengan, menyempurnakan keislaman panjenengan. Jadi poin pertama, hukumnya wajib, tujuane kuwi mang apa? La'allakum tattaqun. Karo Gusti Allah kuwi mang diwajibne kuwi mang la'allakum tattaqun. Jenengan bertakwa. Nek jenengan bertakwa, inna akramakum indallahi atqakum, dimulyakne karo Gusti Allah. Wa may yattaqillaha ila akhir, nek jenengan bertakwa tenanan, dikei solusi dari setiap kesulitan panjenengan, mari kuwi wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jenengan dikei rezeki saka dalan sing ora disangka-sangka. Mulakno rata-rata delok wong biyen-biyen. Wong biyen-biyen sing kutuk wae poso ya poso, traweh ya traweh. Padahal keterane wayah Ramadan iki ra nyekel dhuwit. Tapi krana ketakwaane iki mang posone iki tenanan, ora kaya awake dhewe golek validasi ngono kuwi. Lah awake dhewe iki lho poso sedina ngono wis sahur di video. Ya ora, buka ngono wis. Halah, sesuk iki kan titik-titik we karo kanca SMA bukber. Kanca SMP bukber, ya ta? Kanca SD bukber. Tempone barno ra magriban, ra ngisaan, mari kuwi hibah. Piye kowe piye, anakmu pira? Aku mantanmu lho balik ya yo. Ecek-ecek. Margono sampai pamit aku bukber mah tak adai dhewe. Ndak aku masalahnya biyen yo ngono kuwi. Saya dulu gitu Pak Budi, tik-tik bukber. Kanca SMP, kanca SMA ngono alah. Bar kuwi ya Gus salat-salat wayah aku salat yo makmume ra enek. Badan kuwi sing ngono kuwi. Lah iki aki mang nyapa teko bukber kuwi mang. Iki yo kuwi. Mila awake dhewe nek gelem poso kita berarti melakukan ketakwaan. Lha nek jenengan ketakwaane sempurna,
Lah mulakno koyo wong biyen, nyeritakne wong biyen. Wong biyen kan ngono kuwi. Kadang gak mikir, ya wis pokoke dilakoni, mergawe tani ya dilakoni, ngopeni sapi, wedhus dilakoni, mari kuwi wayah Ramadan ya poso tenanan. Terus ya ora golek pengakuan, ora butuh dilemu wong. Buktine moro-moro kuwi mang enek rejeki min haitsu la yatasib. Moro-moro nggih ngecat pager ya enek, nggih tuku jajan enek. Ngoten niku. Nek wong sakniki krana kadang posone ora tek tenanan, butuh validasi kuwi mang kadang. Sesuk riyaya ngono moro-moro wis bingung mikir klambi, mikir apa, cat omah bingung. Akhire nyuda kulkas, nyuda TV ngono. Kuwi ora penting tapi sing masalah kudu anyar sembarang kalire niku ora penting. Mulane diusahane penting poso. Iman-iman tenan poso. Margono iki mang tak delok ya wis poso. Mbuh kuwi mang poso tenan apa ora ngono. Tapi wis lumayan poso. Poso to emang. Heeh, jam 3 mang wis mlebu ning kamarku. Macak gulung-gulung ning kasur ngono, macak lemes ngono. Entah ya suwawang ya lambene teles ora cah iki aku. Tak mati ya. Nek jenengan roh Margono mokel ning ndi ngono videonen. Tak dendone 5 juta. Engko nek ra gelem didenda wis. Alah warunge dilas ngono ae. Setahun gen ra buka ya to. Lah iya lah wong saiki rezekine selancar kaya ngono ya to. Posoe ra kuat. Nek sing biyen pancen tau ngono ngono. Biyen cek bengkel. Biyen cek bengkel. Terus kadang nek bubutne ning Pare. Sini Pare kan jauh. No poso no, aku isin. Kowe iki wis terkenal cedhek aku mosok ora poso. Darani aku yo kaya kowe aku kok dikira wong aku ngono. Nggih Gus, akhire ra kuat, enggak kuat Pak Budi di Pare sana. Po pamit video, Gus, sepuntene ingkang kathah kula ngombe es teh. Nyapa kok video aku melek aku yo ngono. Dadi ngombe es teh di Pare sana. Nah, terus nek iso poso niki ya poso sing berkualitas. Aja mek gur ngempet luwe karo mangan. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal 'atsy." Betapa banyak orang yang berpuasa namun tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya selain lapar dan haus. Akeh wong sing poso tapi ora oleh apa-apa, sak liyane luwe karo ngelak. Krana sejatine poso kuwi ora mek gur poso tok ngoten mboten. Piye jenengan niku iso ngempet sahwate panjenengan, kebiasaan-kebiasaan buruk panjenengan niki dimpet kabeh. Mulane bahkan saking istimewane wong poso niku turune wong poso mawon ngibadah. Iki cara kasare ngono daripada jenengan melek manggah kenyih ae. Kuasar ya bahasane ya. Daripada melek wong ngrepoti wong ae. Kon darus ya ora gelem, ya toh? Ngaji ya ora gelem wis karuan turu wae. Ngono, sampai turune wong poso kuwi mlebu kategori ibadah. Ning ya nek pengen berkualitas ya aja turu nyapa, maca Quran darus, ngaji kitab sae. Salat wiritan sae, aja panggah padu nek jenengan poso tapi panggah padu, hibah, rasan-rasan, adu-adu dan sebagainya. Yo olehmu mek luwe karo ngelak. Ora entuk ganjaran. Wonten ulama ndawaken laisa shaum tarkat ta'am faqat bal tarkal maharim. Puasa bukan sekedar meninggalkan makan saja, tetapi meninggalkan perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yen jenengan mestine wis paham lah. Sing diharam niki apa ae kan wis paham to. Lah niki poso sembarang kalire, aja mek gur ngempet luwe karo ngelak. Kadang masalah enek, nek posone cah cilik kan ngono kuwi. Poso karo ngeluh, sambat ae. Nek ra ngono panggah karo gestori apa-apa kuwi ora penting. Sekarang menengo HP-mu bandingen ae. Semono. Heeh.
Poso beduk kuwi ora enek. Margono takok poso beduk piye? Ora enek ganjarane kuwi latihane cah TK. Dulu ada di sini puasa itu puasa beduk. Ya anak-anak garangan itu. Wis poso Gus. Lah kok wayah zuhur mari ngono mangan. Nyapa kowe kok ngono? Lah poso beduk kok pranggih pareng. Kuwi latihan ora entuk ganjaran kuwi no. Ya entuk ganjaran kuwi. Nah terus Gus nek wong kerja kaya kula ngeten iki lho. Piripun jenengan mek muni poso-poso ngoten jenengan penak, jenengan ora manjing, jenengan ora manol, jenengan ora kerja. Cocok wae. Mesti enek sing batin ngono kuwi. Jenengan ono penak, bis teko dhewe, dhuwit teko dhewe. Jenengan paling yo awan turu ngono. Ya rene nek kowe ngarani aku turu. Ku nek iya ngono. Ngaji aku ngawut dikira tato. Heeh. Ndere sapa kowe? Segendangan demenku nek ngaji poso bengi ngene iki lho, iso ngrokok. Lah, Gus, kula kerja. Lah jenengan ngkon poso penak. Sik tenang iki jenenge wong jagongan ta iki. Rembug dipikir bareng-bareng. Dadi ngene. Sebenarnya ketika panjenengan bekerja, kemudian jenengan menjalankan kewajiban yang namanya puasa. Puasa ini tidak akan mengganggu produktivitas pekerjaan panjenengan. Duh tenanan, malah insya Allah ketika kamu bekerja, kemudian panjenengan berpuasa, hasilnya akan lebih berkualitas. Jos jis. Loh, dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam poso-posoi perang Badar. Perang Badar pasukannya Kanjeng Nabi 313, kurang luwih sekitar niku. Musuhe wiyewon. Nek nglakoni Kanjeng Nabi poso sak pasukane kuwi mang. Tapi hasilnya 313 musuh ewon malah menang. Krana poso. Lah jenengan kalau kerja kok bar kuwi karo nglakoni kewajiban, insyaallah ku hasilnya malah maksimal. Hasilnya malah maksimal. Nah, maka dari itu nek ngomong nglakoni kewajiban, nek panjen pengen kualitas, iki kewajiban dengan pekerjaan panjenengan iki aja wis kok hubung-hubungne, malah insyaallah ketika panjenengan poso ya kok lakoni, kerja ya kok lakoni, ganjarane malah double. Poso kan kewajiban, ganjaran. Kerja kok niati nggih sangu ibadah, kerjamu kuwi mang ya termasuk ngibadah, ganjarane double. Pokoke ngombemu rada akeh lho teorine ngono kuwi. Nek ra pengen keseli ngombemu rada akeh ngono kuwi. Lah jam 8 ngombe gendeng iki ya. Kuwi ra oleh. Kok malah nek sing muni jam 8 ngombe jarene. Lah penting jenengan kerjane panggah tenanan. Semisal kayak driver M-Trans. Ini enek sing urusan marketing, urusan kantor, ngono-ngono kuwi. Nek iso aja kok nggih alasan, saya puasa lho Pak Budi, mohon maaf ini laporannya terlambat, ini ngene. Aja ngono kuwi. Nek iso wis niatono kabeh, posone bengi diniati, mari kuwi isuk kuwi aku mangkat kerja tak niati ngibadah, nggih sangu ngibadah keluargaku engko asile. Wah, ganjarane malah double. Lah ketika semuanya itu panjenengan lakukan sungguh-sungguh, itu akan menghadirkan cintanya Allah. Jadi kerjamu iki mang kok lakoni tenanan, posomu kok lakoni tenanan. Ketika orang itu berusaha, bekerja kemudian dilakukan sungguh-sungguh, itu akan menghadirkan cintanya Allah. Duh, ngerah cintane Gusti Allah ya angel loh. Angel. Ngerah cintane Gusti Allah. Tapi nek Gusti Allah kadung cinta, beres no, wong iki donya sak enek-eneke iki nek Gusti Allah. Ya selesai nek Gusti Allah kadung cinta. Wong kene rada dicintani titik ngene bis ya teko dhewe ya. Ya sepurane ae. Tuku dhewe kan ya guling ae dhewe. Iso geblak. Riyaya ora ngecat omah. Ya ora. Heeh. Riyaya tato mara ngono ndolik. Lah nggih nyangoni anake apa? Nek ngene iki sesuk ya tatak.
Margono orang gua anake ngono tak goleki. Ndi anakmu kene? Sangoni 5.000 maksude. Heeh. Lah. Gus, mosok toh ketika kita sungguh-sungguh, kita itu memang serius, entah itu dalam pekerjaan kita ataupun dalam ibadah kita, itu akan menghadirkan cintanya Allah. Oh iya. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Innallaha yuhibbu idza amila ahad, Innallaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan ayyutkinah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai salah satu dari kalian ketika bekerja, ketika kalian lakukan dengan sungguh-sungguh. Gusti Allah iso weneng nek enek ning antarané panjenengan iki kerja, mari kuwi kok lakoni tenanan, ora ledah-ledi. Lah nek jenengan kerja kok tenanan, Gusti Allah tambah tresno. Nek Gusti Allah tambah tresno, apa sing ning uripmu angel bakal digampangne. Lah nek sampai Gusti Allah wis duwe kehendak, ida aroda apa kae? Ayyakulalahu kun fayakun. Nalikane Gusti Allah ngersakne ya wis. Ida aroda syai'an ayyakulalahu kun fayakun. Nalikane Gusti Allah ngendhaki sesuatu wis kun fayakun, gampang. Barang sing ra mungkin dadi mungkin lho kaya jenengan mikir Gus Idam sampai bis teko dhewe telu ngono ya apa teko mikir jenengan? Gak teko to? Gak teko ngaku dhewe ora teko. Tapi penting anake dhewe ben rutinan ya wis nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, ora tak pikir. Mari ki njaluk ndonga. Dilalah digerakne via Pak Budi, khilaf. Ngedukne rene telu, elektrik kabeh. Iya to, wingko supire ra mudhuk-mudhuk kok wingko. Sesuk nek pomo roh supire pondok kene mubeng ra mandeg-mandeg ndeken. Iki ketoke kerasan ning jero bis iki ketoke. Heeh. Hasine wadem lho. Balfire kalah adem kok kek. Apa nek avansane Margono. Wah. Mila dawuhipun para ulama, pekerja niku sing ahli nyun sewu aja tersinggung sik, tapi sing ahli kerja niku mboten enek hubungane, tidak bisa menjadi alasan ketika panjenengan niku wau ora poso. Mulane wonten ulama ingkang faham akan ilmu agama menyampaikan al amalu laisa udran lil fitri malam yablughil masyaqqah al muhlikah. Al amalu laisa udran lil fitri malam yablughil masyaqqah. Al amalu laisa udran lil fitri malam yablughil masyaqqah al muhlikah. Bekerja bukan alasan untuk membatalkan puasa selama belum mencapai taraf kesulitan yang membahayakan. Kerja kuwi udu alasan dingge batalne poso selagi belum mencapai ke taraf yang membahayakan diri panjenengan. Kecuali nek jenengan wimang poso umpamane dilalah lambunge mbledos utawa nyapo membahayakan ngono lho. Wah iki nek sampai ramangan mati, wis katakanlah ngono. Lah kuwi monggo. Tapi kok selagi tidak membahayakan nyawa panjenengan, kerjane jenengan kuwi lho. Ini tidak bisa menjadi alasan terus maling jenengan ora poso enggak iso. Panggah poso nek iso. Insyaallah tambah kualitas, malah asile malah tepak. Ya kuwi mang kaya sing tak contohne kuwi mang. Mila Imam Ibnu Hajar ndawaken al fitru bila udrin min akbari dzunub. Membatalkan puasa tanpa udzur termasuk dosa besar. Ora enek udzur, ora enek apa-apa sing membahayakan panjenengan, moro-moro jenengan mokel. Ora ngawaki umpamane Pak Tato kok sambi kono ditimbali guse jam 10 dilalah teko togokan roh es degan. Mau enggak ngono Tato. Wis ora apa-apa lah. Guse ora roh, wong-wong ora roh akhire nggih topeng apa piye ngono ya to. Wis ngombe glogok-glogok ngono. Lah kuwi ora oleh ngoten niku. Batalne poso tanpa adanya udzur itu termasuk min akbari dzunub, termasuk dosa gedhe. Nah,
Meskipun disaur, meskipun kok bar kuwi disaur, tapi kecuali nek enek udur sing membahayakan, umpamane kowe perjalanan kok sambi kuwi dilalah apa? Lambungmu kumat, apa ndokmu kumat. Nek ra dileboni panganan, lambunge apa ndoke memang meledos. Umpamane apa ya wis mati, bahaya mati lah ngono. Ah, wis lemes ngono. Wis iki kudu nganu iki. Kudu diselamatkan. Wis kuwi menggok ning bakso togokan ngono ora apa-apa, mangan tem mari kuwi mangkat neh. Tapi nek ora nganu kuwi termasuk dosa gedhe walaupun kok sahur. Mulane maksude napa? Niki kula sampekne. Aja gampang-gampang batalne poso. Iki wajib. Ngono lho. Jajalan. Mau dijajal mokel lho, jajalan poso tenan ngono kok dijajal mokel. Paham ora? Tenan we maneman lho. No, we kudu kuat 30 dina lho iki. Tuh kaya nggono ngono alasan kula mboten kiat ngene-ngene. Jiyeceken pisan. Heeh. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya iki, man lam yada qaula zuri wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Sapa wonge sing ora ninggalne perkataan dusta dan perbuatan buruk, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta karo perilaku sing elek, maka Allah tidak peduli dia meninggalkan makan dan minumnya. Artine posomu imang ya ora entuk apa-apa. Jadi poso-poso jenengan ora ninggalne omongan sing ora enek manfaate, ben cetuk uang ngapusi umpamane dilalah nyambut gaene dodolan. Mbuh dodol brambang apa dodol mobil kuwi aja gampang ngapusi nek poso-poso. Krana nek jenengan kok poso-poso ya ngapusi, mari kuwi ya panggah gawe perkara sing elek. Gusti Allah ora butuh karo sampean sing ninggalne mangan karo ngombe, artinya juga tidak ada pahalanya. Lah nek poso-poso kuwi ya sing apik, kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik itu diperbaiki sebaik mungkin. Pomomong ya sing jujur, sing manfaat. Mari kuwi perilaku-perilaku sing biasane jahil, sing biasane nginceng tanggane adus, apa nyapa. Nah, ngono iki diilaki. Aja ngamuk-ngamuk, aja nesu-nesu. Lah, mulane Kanjeng Nabi dawuh, khamsun yuftirna as-shaim. Khamsun yuftirna as-shaim. 5 hal yang bisa membatalkan pahala orang yang berpuasa. Jadi jenengan wis poso tapi kok nglakoni 5 perkara iki, ganjarane gagal. Batal semua. Apa yang pertama? Al-ghibah. Rasan-rasan. Poso-poso ora darus malah ning empere musala ngomong ae. Lah iya. Omah ngarep kuwi. Guse mambengi lebes. Ngene. Mbah Pak Budi kok ya gelem ae ngono. Wis malah ngrasani aku, ngrasani Pak Budi ngono. Ngrasani sapa. Margono iki tibakno taun iki rada poso tenan ngono. Wis malah dibahas ae ngono. Niku iso batal ganjarane panjenengan. Akhire oleh mek luwe karo ngelak. Nomor 2 sing iso batal nih ganjarane poso apa? Wan namimah. Adu-adu. Enek wong rukun didu, suami istri rukun didu. Bojomu ndiki digandeng kae lho. Aku roh, ning ngajinan ndiki bokonge kesenggol. Lha. Wis mah didu gen tukaran, roh wong rukun ora demen. Lah kuwi batal ganjarane. Nomor 3 apa? Wal kadzib. Goroh, omong sak omong ngapusi. Omong sak omong bang ngapusi. Wa nadru bisyahwat. Nek ra ngono nyawang apa-apa dengan penuh syahwat. Poso-poso mari iki blonjo ning pasar. Klambi riyaya roh wong rada
Sholihot ngono wis. Poh. So kaya ngene. Iki nikmat apa ujian? Lah kok sampai muncul syahwat? Gagal ganjarane. Oleh mek luwe karo ngelak. Lho berarti ya tak batalne pisan Gus. Lah batalne termasuk dosa gedhe kaya sing mang wis tak sampene to. Ah, paham? Dadi nek kok batalne termasuk dosa gedhe, tapi nek ora kok batalne ya oleh mek luwe karo ngelak. Lha terus piye kuwi? Mulakno ya aja nyawang. Wong kadung roh dilalah nek tanggamu mleding. Astagfirullahaladzim, sedang ngene ae. Nek rondo kiter ngono. Kan ya enek rondo iki biasane ra penting ngono lho. Sore iki mubeng ae ngono. Pamer lekek, pamer apa, welut. Kok nggoyu iki. Ini M-Trend juga ini. Lah iya kuwi nek kowe riyaya kok ngono kuwi. Jadi mripatmu kok jelalatan ngalor ngidul. Kan gak enek lah istilahnya cah nom-nomi ada nek poso ngabuburit. Sore-sore itu loh Pak Budi. Ngabuburit apa? Ya survei rondo kuwi paling. Ngabuburit iki wis ning omah darus ngono lho. Ora iso darus muter YouTube Quran apa piye ngono lho. Aro masak, aro adang, ngono. Tapi jenengan dhewe, iki sing wedok-wedok ya aja nguji poso-poso iku mah klambine ra karo-karuan. Mah diumbar. Lah mampune sedekah nggih niki lho Gus, ngono jarene. Kowentir wisan. Remuk. Ya saling menyelamatkan lah. Aidho iki saling menyelamatkan. Keplepeken aku. Saling menyelamatkan nek iso. Dadi jenengan dhewe iki ya njaga sing lanang-lanang ki ya nek iso nggawe kacamata kuda. Lah iki supire M-Tran iki umpamane kowe nek penumpang ngono dilalah enek Sholihot ngono ya kok poso. Astagfirullahaladzim. Inggo daripada mek oleh luwe karo ngelak. Dienggokne ning ndi? Kok kowe malah pengen nggokne iki piye to? Wal yamin al kadzib. Terus yang nomor selanjutnya sumpah palsu. Sumpah palsu. Jenengan poso-poso mari kuwi kok cetok uang ngono sumpah palsu. Oh tenan sumpah tak omongi. Ngene mang ngene palsu. Oleh mek luwe karo ngelak. Pahalane batal. Kan enek to wong titik-titik sumpah. Padahal mbok dheke sumpah dhek ngerti. Nek wong itu tukang ngapusi, dhek iki ora bakal percaya tapi gampang sumpah palsu, ora usah gampang sumpah. Ora usah gampang sumpah. Ya nek jenengan kok kuwi mripat jelalatan sampai syahwat. Wong wedok yo ngono kok sampai syahwat karo wong lanang ngono nek wong lanang gawagak ngono masyaallah. Ini apa? Ujian apa godaan? Ah, wis kuwi yo badar kuwi. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal 'atas. Betapa banyak orang yang berpuasa dia tidak mendapatkan sesuatu dari puasanya kecuali rasa lapar dan dahaga. Mila nek ulan poso iki gen posone ade berkualitas, isine nggih amal soleh. Karena ini bulan yang penuh dengan barokah. Qad ja'akum Ramadan sahrun mubarakun. Telah datang bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan berkah. Berkah melakna hawane penak ngono to gitu. Oh, beda lho poso bulan Ramadan karo ora bulan Ramadan. Nek wong sing ora poso diomongi ngene iki ora ngerti rasane. Jeje. Ini dawuh Kanjeng Nabi, qad ja'akum Ramadan sahrun mubarakun. Telah datang bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Allah telah mewajibkan kalian untuk berpuasa pada bulan itu. Tuftahu fi abwabul jannah. Lawang-lawang surga iki dibuka ombo nek bulan Ramadan ngene iki penak.
golek surgane Gusti Allah iki penak tenan iki. Mulakno lakonono amal soleh, darus. Sing duwe-duwe akeh ngono ya berbagi, sedekah. Terus nek ra ngono ya pokoke nglakoni amal soleh lah. Wis kebiasaan-kebiasaan elek iki dilaki, apa neh gayane rondo tapi malah mendem. Enek biasane bocah iki rondo ngono. Rondo ngono ngarepe gendakane bengak-bengok nyanyi kangen band. Leh karo nggo gitar. Mari kuwi jam 7 kopak. Kowentir kok. Enek sing ngono kuwi koplakne ngono. Oh, malah kopak. Jadi rondo itu jam 3 itu loh. Nganu, ronda itu loh Pak Budi. Biasanya di cewek-ceweknya. Hayang bangun. Dilalah bapake sing tangi. Jeceki kok. Heeh. Piye enek ngono piane ya an. Nyapole panggambrebek kira ngalih-ngalih, suaramu elek ngono. Nah ngene iki wis tuftahu abwabul jannah, lawang-lawang surga dibuka ombo ngeten iki. Ayo ade golek surga. Golek surga. Wa yughlagu fihi abwabul jahim. Terus pintu-pintu neraka ditutup. Artinya ya iki wis penak tenan golek surgane Gusti Allah. Lawang neraka ngeten iki ditutup, krekep. Wis potensi surga kabeh. Mantun niku wa tughalla fihi asyayatin. Dan setan-setan dibelenggu, dirantai. Nah, dalam beberapa komentarnya para ulama maksudnya setan dibelenggu. Loh Gus, kemaksiatan kok masih ada? Katanya setan bulan suci Ramadan dikunci, dirantai. Tapi kok kemaksiatan buktinya masih ada. Kadang enek wong util, kadang enek wong apa. Iki piye to? Ada beberapa riwayat yang menjelaskan maksudnya wasufidat asyayatin, setan dirantai iki mang. Yang pertama, ada yang mengatakan sing dirantai iki mang sing gedhi-gedhi tok. Geng-genge tok. Geng-genge tok akhirnya sing cilik-cilik iki jek pececeran. Ana kalane maksudnya setan dibelenggu kuwi mang dilemahkan kekuatannya. Tapi bukan berarti terus mari kuwi dirantai kabeh. Mulakno kadang kemaksiatan ya jek panggah enek kuwi maksudnya setan dibelenggu. Artinya kita itu juga harus menjaga diri kita piye caranya dhewe selamat ngono lho. Eman-eman iki. Fihi lailatun khairun min alfi syahr. Terus ning jerone wulan Ramadan iki enek malam Lailatul Qadar. Jenengan kok oleh malam Lailatul Qadar kuwi kondang banget. Masalahnya apa? Lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan ini sekitar 80 piro tahun lebih. Berarti jenengan koyo nglakoni kesaenan 80 tahun lebih. Wong ae dhewe nglakoni kesaenan wong saiki umure ae dhewe nek sing 30, 40, 50 ngono kuwi. Wi eleke iso 40 tahun kok. Iso 45 barang kok. Wong awake dhewe iki apik 2 tahun ngene wis gayane kaya wong paling soleh. Alhamdulillah. Masyaallah wis ngono kuwi kok. Gitu. Pun mila ayo kita upayakan sebaik mungkin pada bulan suci Ramadan niki. Terus nek jenengan kuwi nglakoni ngibadah-ibadah kuwi kok jaga tenan. Jadi kan enten dawuh Kanjeng Nabi, as-shalawatul khamsu wal jum'ah ilal jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffaratun ma bainahuna idza tanaba al kabair. Waktu di antara sholat 5 waktu, sholat Jumat dengan sholat Jumat berikutnya, puasa Ramadan dengan puasa Ramadan berikutnya, mukaffaratun ma bainahuna idza tanaba al kabair. Merupakan penebus dosa-dosa yang ada di antaranya selama dia tidak melakukan dosa besar. Jadi nek sampean nglakoni salat duhur kok lakoni, ngasar kok lakoni. Waktu antara duhur dan asar ini akan menjadi pelebur dosa panjenengan. Ramadan iki kok jenengan ya poso, mari kuwi Ramadan sesuk jenengan kok ya poso. Jarak antara Ramadan ini dengan Ramadan depan ini akan menjadi kafaroh dosa-dosane panjenengan selagi kamu tidak melakukan dosa besar. Dosa gede ya apa? Musyrik lah, mateni wong,
dan sebagainya. Ngoten niku. Lah lumayan to. Mulakno wong ini gelem nglakoni ketakwaan, poso, salat, wae Jumatan ya Jumatan, uripe tambah enteng, enak. Tapi nek barno ya Jumatan ya ora, salat ya ora, poso ya ora, riya ya melok. Wah, kuwi dosane bek ora suda-suda mati barang ngebot-ngeboti. Nah, ngoten niku, mulakno monggo dadi wong saleh. Isin karo Pak Budi ngene iki lho, poso-posoe sedekah Pak Budi. Isin aku wedi nek ganjarane akeh Pak Budi karo aku malan. Man soma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong nek gelem poso dipondaseni iman atas dasar penuh dengan keimanan. Wah yakin ini perintahnya Allah. Ini kewajiban, mari kuwi ngarep-ngarep pahala saka Allah Subhanahu wa taala. Lah seluruh dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho. Terus uang ini gelem poso dongane mandi. Wi sing ngomong Kanjeng Nabi, sing dawuh Kanjeng Nabi, salasu da'awatin mustajabatin. Ada 3 macam doa yang mustajab, doa yang sangat mujarab, mandi. Dungane sapa? Sing pertama dakwatus shaim. Dungane wong sing poso. Dungane wong sing poso. Nomor 2 sapa? Wa dakwatul musafir. Doanya orang musafir, wis kaya jenengan perjalanan arep ziarah, arep ngaji rene, wis poso, mari kuwi musafir pisan, perjalanan ibadah. Nah, kuwi dongane mandi banget. Nomor 3 sapa? Wa dakwatul madlum. Dungane wong sing teraniaya. Jenengan kan kita teraniaya, terutama bapak-bapak kan teraniaya bojone to iki. Lah karek posone. Wis kuwi tambah mandi dongamu. Wis ngene ora usah akeh-akeh. Penting wajib poso, sok ditambahi neh malam Selasa. Ngono ya to. Nah, poso diusahane poso. Aja gampang batalne poso. Kuwi termasuk dosa gedhe. Engko titik-titik batalne. Ning nek pancen ra kuat kemudian tidak puasa dicatet. Ngoten lho nggih. Nek pancen ra kuat poso membahayakan kuwi mang enek udzur kuwi mang. Lah dicatet sesuk disaur. Paham ya? Fadilahe nek gelem poso diunggahne derajate karo Gusti Allah, dosa-dosane di ngapura. Pun garis besare ngoten niku. Wis ora usah angel-angel. Muga-muga aku ya kuat lah. Aku cilikanku mbiyen mah kuat to 30 dina ngono kuat. Kuat. Nek wayah saiki ngono kadang ora mokel ora, mek ngresula kadang, pokok ora diundang wong awan-awan ngono. Wah nek awan berat Pak Budi. Ning dalan enek es degan, waduh. Budrek aku. Enek es teh ngono jibek. Nek cilikanku mbiyen kuat kula. Jek TK kula ning ngarep iki TK iki. Aku nek ra poso ngono karo ning liya dilok-lokne mbiyen karo mbakku. Mbakku demo ning ibuku, kok penak men Dik enggak poso. Nah, akhirnya aku poso. Wah, tapi yo karo lemes nangis-nangis. Ibuku sampai ra tega. Sregep aku mbiyen poso. Turu ning mester. Pun ngono wis mumet lekas luwe neh pisan. Serasa akeh ngomong arek jibek, tapi jenengan istimewa. Ini termasuk ngurip-ngurip malam Ramadan. Jenengan darus maca Quran ngoten lho. Niki kan bulan tumurine Al-Qur'an. Bulan Ramadan niki maca Quran jis niki. Ganjarane akeh. Lah Quran sing jenengan waca kuwi sesuk iso nyafaati panjenengan. Ngoten lho. Deres wis sak iso-isone. Sorokan enek kiyaine ya sae. Ngoten. Pun nggih. Nggih. Jajal nakoni mosok ngene iki ya akeh wong adoh. Lombok mana Lombok tadi? Lombok naik apa ini? Lombok hijau, lombok abang, lombok keriting. Sesuk iki tibakno ning Jakarta saya itu besok.
Habis ini berangkat. Naik Emtran. Cara rong kadung tuku tiket. Ada ya Emtran. Blitar ke Jakarta. Bah jarane numpak Emtran kuwi, maksudnya genah gratis. Aduh, mumet tak budi ngene. Kenalake dhewe iki tutuk, rusake dhewe iki. Heeh, musafir. Arep ngaji wi musafir tenan. Tapi poso aku. Ya sepurane ngono kuat aku ngono kuwi. Engko pengen mangan akeh. Mekah aku poso, Pak. Karo umroh, wah kesel lho. Wayah umroh ngono kuwi. Umroh kan ya kesel loh, tapi kan ya ganjarane umroh wayah poso ini kan ganjarane koyo haji. Umroh wayah poso ngene iki ganjarane koyo haji. Aku tahu umroh karo ning biyen, wah aku lemes. Ning Nila tak omongi, "Mah sampean nek ra kuat mokel sampean tas lahiran zaman semono aku apa karo novel barang." Heeh. Bocik nyusoni apa piye? Lali aku. Heeh. Wis bar kuwi bareng bojomu lho to. Bareng bojone Tato iki. Lah ning tak jak umroh meneng. Poso-poso wi awan. Lah piye tawaf ping 7, sa'i ping 7, awan lho. Bayangno. Lah mari kuwi perokok-perokok koyake dhewe kan gulu garing ngene. Lah mari tahalul gulu garing Pak Budi. Akhirnya saya itu bilang ke istri saya, jalan ke hotel itu saya bilang, "Sampean ku nek ra kuat poso gak apa-apa lho. Apa mokel gak apa-apa." Meneng enil nganu ning iki meneng ae terus akhire ning bilang, "Nek jenengan ra kuat jenengan piyambak mawon lho sing mokel." Akhirnya krungu bunyai, ibu saya denger Pak Budi, ngisin-ngisini, koyok ngono Gus. Oh iya yes, poso ya. Akhirnya turu karo lemes aku ya. Gruguh aku. Panas kok pas kuwi, bayangno. Tapi jadukno cara mokel ngono ya isin. Ndolik ning sor kasur ngono ya isin nek mangan mie godhog ngono. Mokel ra kualitas. Terus kuwi nek enek jamaah ST sing pancen buka-buka warung wayah nganu. Lah rezekine nggih niku lho, ning ya aja diedeng ngono. Maksudnya ya ditutupi geber, menghormatilah. Jumlah dibuka. Ready nggih wong mokel, jumlah ngono. Kuwi ngentahi ngono kuwi. Terus nek ra poso ya aja ngrokok to ning ngarepan. Delik nek pancen ra kuat. Ndolik ndepipil ngono lho. Minimal heeh. Pengalaman. Ora kadang aku dhewe iki nek roh wong Ramadan ngene iki terus ngedeng ngono. Ya ora pantes lho. Bulan suci Pak iki suci Pak. Aja ngedeng. Ngedeng iki ngetokne ngono lho. Malah kadang di video aja ngono kuwi. Live. Ngono kuwi. Cahadro sampai enek sing ngono kuwi dendonen ae. Disawer sik, mari kuwi dilapurne aku. Wis bingung arep ngomong apa. Selak sahur. Orang mana? Dari mana? Mojo Kediri. Dekati makom Gusmi. Belakang dari mana itu? Coba Lombok sik iki, Lombok ijo iki. Ini disangoni Emtran iki nggo. Apa arah Lombok belum ada Emtran, belum. Oke, dilungkas di KI, sak Indonesia KI nggo karo Emtran. Emtran itu jalurnya mana saja? Jakarta, Denpasar Bali, Bogor. Wah itu. Ini jamaah-jamaah bisa naik Emtran. Kalau pengen ngaji ke ST. Lewat Blitar toh? Lewat Blitar, Emtran. Enggak di sini aja. Wis genah Josjis, hubungannya karo ST yo konco kental. Maaf ya Gus ya, saya mau bicara ya. Oke, lali aku ya. Salam Bu, salam. Ya, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya siapa Bu? Ira Buhani. Siapa? Ira Buhani. Ira Buhani ya. Ira Buhania. Ya.
Nah, Iya, Bu Ira dari mana? saya asli Banyuwangi, tapi saya ada di Australia lama. Australia. Iya, terus pulang ke Lombok karena Australia ini pundi, Bu? di Perth. Perth, Oh, di Perth. Iya. Perth. Berapa tahun di Perth? saya 25 tahun. Wah, Di Belanda 3 tahun. acaranya nopo jenengan? Saya itu saya itu kan Mboten di Australia Belanda itu rumah tangga. mik Rumah tangga. kerja. Rumah tangga. Rumah tangga gimana? Menikah. Oh, menikah sama orang Australia. Surabaya tapi tinggal di Australia. Lah nggih, terus teng mriko niku nopo? Maksudnya Enggak, saya itu kan benar apa bisnis apa-apa? Ya, saya bisnis, saya galeri, saya apa namanya aksesoris. Wah, aksesoris. Ya, Aksesoris apa? ya pokoknya berlian ya, apa hake mutiara. Sekarang masih. Ini saya bawa Gus, tapi maaf ya Gus ya, saya itu kan pinter bahasa Inggris, aja tak pinter lah. Oh, sama kayak saya sama. Ya, saya sama kan tak pinter tapi ya bisa lah. Kenapa saya enggak mau bicara sama tamu? Jadi barang saya macet gitu loh. Langsung saya enggak mau bicara sama tamu, supet mulut saya itu. Oh, jenengan itu hari ini sumpah. Iya, 2 tahun ini saya enggak mau nawarin, malah benci lihat tamu itu saya. Tiba-tiba benci. Iya, Lah kenapa? enggak tahu. Mulai bapak saya meninggal. Gini sampai- aja Bu, dagangannya ditambahi. Jual sarung Gusikdam series. Oh, begitu. Loh, coba aja jadi reseller. Iku nek tambah semangat. Saya bingung aku. Bu Ira, jenengan muslim. Iya, Muslim. Muslim, Pak. Anaknya di mana sekarang? Di Australia semua. Berapa anaknya? 3 cewek-cewek. Dan jenengan kesini sama siapa? Sendirian. Berangkat dari Lombok. Tinggal di villa anak saya. Lombok, rumahnya siapa itu? Villanya anak saya. Oh, villa. Ya. Lah kesini naik apa? Naik bis. Gus, saya ini enggak ada kerjaan sudah berapa tahun saya enggak kerja. Capek saya sudah. Gitu. Anaknya berapa Bu? 3 cewek-cewek. Wis sing kerja anake kuwi jenengan santai. Ya tapi dia marah Gus. Karena saya ya itulah suka percaya sama orang. Ngutangkan enggak dibayar gitu. Kapian wong. Terus saya ikut itu, baru ini ikut apa, kiai-kiai itu dimintain mahar. Akhirnya habis uang saya. Oh. Sudah saya enggak mau kerja. Sekarang karek didik. Sudah modal saya habis. Dimintain uang. Habis ini gini ya Bu, pulang. Ibadahnya ditata. Ya. Ketakwaannya ditata. Tenangin diri dulu. Ya. Terus perbanyak baca istighfar. Ya. Nanti kalau ada jalan keluar. Karena salah satu fadilahnya istighfar itu ketika orang hatinya sempit, itu diluaskan. Ketika orang ada kesulitan, dibukakan jalan. Iya. Ketika orang tidak punya rezeki, akan diberi rezeki dari jalan yang tidak dia sangka-sangka. Jadi PR-nya itu kalau sarannya Gus Idam ya, pulang di rumah ketakwaannya ditata, ibadahnya ditata. Kemudian perbanyak baca istighfar, syukur-syukur 1 hari 1000 kali. Terus nggak usah banyak-banyak ke sana. Itu Ya nggak baik. Itu bingung aku. Ya bingung saya Pak, bulan ini saya bingung karena saya Nggak usah juga. bingung. Ya saya pinjam rentenan saya dibujukin orang gitu. Bagaimana anak saya marah, tidak mau ngasih uang lagi. Jadi Jadi saya gampang kapusan kok, mesti nesu no. ya. Tapi Bapak mungkin tahu hati saya, baik sama orang kok. Siapa? Bapak mungkin ngerti hati saya baik sama orang. Gus ya Gus. Wah aku tuh bapak ini masih. Oh iya. Bapak. Kaget aku bapak. Pak Kiai, bukan Bapak, Pak Kiai. Bukan kiai saya ini. Saya ini Cino kok. Saya temennya Pak Budi ini loh saya. Saya ini koko saya. Iya. Koko. Kalau bapak ini, bapak Tato ini. Susah saya. Susah. Sini aja Bu, ini tak kasih hadiah sarung sahabat series. Amin.
Buat Amin. oleh-oleh nanti. Terus iki apa iki? Jaket apa bantal iki? Nah, nanti buat pulang naik bis lagi toh. Iya Pak. Nah, ini Ya Gus ya. bantal ada, tanggalan ada dari Emtran. Dari Emtran Bu Ira. Ya. Nek minyaknya ra usah engko nek masak ning ndi malan. Terus ini ada ampau Terima kasih banyak. dari beliau Pak Budi. Oh ya, terima kasih Pak Emtran. Budi. Mudah-mudahan tambah rezekinya. Amin. Makasih doanya Bu. Pun gitu aja, Ya. pulang istiqomah di rumah ya Bu. Ya. Wes banyak istighfar, jo susah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo monggo. Kaya wong ngeterne berkat ya. Assalamualaikum. Pak Idam wonten. Wonten nggih. Aduh, asik kok ning gini. Banyak teman Pak Budi. Orang di sini macam-macam. Macam-macam. Terus yang belakang itu coba Jine. Coba yang laki-laki sing masalahnya lagi akeh endi iki? Yang lagi masalahnya banyak mana? Ning ndi? Belanja ning ndi? Sing ndi? Sing jauh-jauh. Sing di masjid baju hitam baju hitam di masjid Poso-poso ngene iki po enak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak. Namanya siapa Pak? Nami kula Siswantoro saking Kepanjen. Duh. Tanggonipun Pak Budi. Dekat sama garasi. Nggih, celak. Berapa kilo? Garasi sing wonten Talangagung, dempet, Gus. Oh mepet. Nggih, Siap. Pak sapa mang jenenge? Siswantoro. Pak Sis. Nggih. Naik apa Pak Sis? Alhamdulillah istiqomah betotap hari ini mungkin yang ke-76, Gus. Tap jeep itu. Nggih. Berapa orang jiran? Alhamdulillah hari ini kami bertiga. Saudara apa tetangga? Tetangga, tapi saya anggap bapak saya sendiri, Gus. Siap. Nggih. Dulur temu gede. Nggih, leres. Jos. Nggih. Gini, Gus. Kalau boleh saya mau cerita. Siap. Dan mudah-mudahan cerita saya ini nanti akan menjadi pelajaran bagi jamaah ST yang ada di tempat ini. Siap. Dan juga yang sedang live streaming. Siap. Tentunya saya sebenarnya ingin menangis, Gus. Ingin menangis, sangat ingin menangis. Saya ingin mencurahkan isi hati saya, tapi saya tidak sampai, Gus. Siap. Begini, Gus. Saya istiqomah mengaji di Sabilu Toba. Nggih. Sudah yang ke-70 lebih. Tetapi Gus, dengan niatan bismillah, saya mengaji, hadir, mendengarkan Gus berceramah, dan juga bersama-sama saudara-saudara yang di sini membaca Setunduror dengan hati saya yang ikhlas. Namun pengkhianatan terjadi, Gus. Wah, mudah-mudahan saudara-saudara yang ada di sini semua tidak mengalami seperti saya. Jujur, Gus, saya bismillah naik dari Malang ke sini untuk mengaji dengan ikhlas, seikhlas-ikhlasnya. Saya ke sini untuk mencari barokah. Tapi di rumah mekakah, Gus. Artinya gitu. Gus, kita mesti paham. Wow. 27 tahun, Gus. Kami berumah tangga. Seneng omah mengkokok. Nggih. Duh. 27 tahun saya mempercayainya. Bahkan
saya sangat Gak percaya apa-apa, sekali. bene-bene. Ini mudah-mudahan gen diblong nih, gen Nggih, diblong. mudah-mudahan nanti bisa menjadi pelajaran kepada semua jamaah yang ada di sini maupun yang live streaming, Gus. Siap. Ya. Ya Allah. Itu berapa bulan yang lalu kejadiannya? Maksudnya sekarang gimana sekarang? Sekarang Saya tetap bertahan, Gus. masih bersatu. Demi anak-anak. Istimewa ya Demi Allah. anak-anak. Demi 3 putri saya yang cantik-cantik, Gus. Saya ingin bertahan. Walaupun sebenarnya sangat berat. Mudah-mudahan pelajaran ini buat ibu-ibu Wilo, itu Mak. untuk bisa diingat. Nek bojomu ngaji aja mekakah. Nggih. Sebenarnya begini, Gus. Wong lanang ngaji pengen apik. Ingin hidupnya lebih Iya. baik. Ojo ning omah malah sedekah. Maaf, Gus. Melok pegelau. Saya sebenarnya ingin menangis, ingin menjerit. Mboten usah, Pak. Nggih. Aide wong lanang Nggih. nangis di depan umum gengsi. Iya. Engko ening Tapi jero mobil. setegar-tegarnya, Gus. Kalau dihianati, Gus. Saya yakin sakit tidak akan bisa Maka diobati. dari itu, Nggih. ya mewakili Pak Sis. Sebenarnya walaupun laki-laki itu terkadang lupa akan perhatiannya kepada seorang wanita, tapi seluruh perjuangannya itu sebenarnya untuk wanitanya. Betul, Gus. Oh, ning kadang wong wedok butuhe ecek-ecek. Yang ngono Nggih, itu saja, Gus, yang bisa saya sampaikan. Tapi Cuma- Pak, tenang Pak. Nggih. Kita harus Saya minta doanya kepada seluruh jamaah Nggih. dan juga Gus, mudah-mudahan saya dikuatkan hati dan mampu untuk menghadapi cobaan yang diberikan Allah kepada saya. mampu Pak. Nggih. Ini ada sebuah kata-kata Gus buat semua saja. Wah, Sama AST yang ada di sini dan juga yang live streaming. siap. Laki-laki itu diam. Tak akan berkata apa-apa. Namun di dalam pikiran dan hatinya, dia akan selalu berupaya untuk kebahagiaan keluarga. Itu saja, Gus. Nggih. Josis. Bila Pak, Nggih. laki-laki yo. Saya rasa cukup, Gus. Saya sudah nggak tahan. Nggih. Saya ingin menangis. Ya. Tenang Pak, Nggih. Ya. laki-laki akan gagah ketika pegang ini Pak. Ampau dari Pak Budi Pak. Nggih. Nggak usah khawatir Pak. Ya. Terima kasih. Bangga Gus. gagah Pak. Jangan betul Nggih. susah-susah Pak Sis. Oh iya Pak Budi, terima kasih. Kalau ada lowongan kerja Pak, saya sudah resign tadi kemarin. Nggih. Iya. Siap, siap. Betul Gus. Jujur saja. Jujur. Dia menyelam sambil Iya. minum air. Iya. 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 Siapa tahu dapat barokah, saya bisa kerja di tempatnya Pak Budi kan lebih Sekarang baik. kerja apa tuh Pak Sis? Alhamdulillah saya resign dari pekerjaan Gus. Dulu Gitu. apa dulu? Saya security. Satpam. Security. Nggih. Security Gus. Ya. Security. Nggih, nek muni. security. Bingung Gus, ya, ya. Security dan juga kerjaan sambilan saya memang bergelut dengan dunia hiburan Gus. Saya seorang MC Pranoto dan juga sering Dulu Nggih. dulu nggih nganu, rada ses jenengan. ses boten tapi setia nggih. Maksudnya dulu nom-nomane ya rada ses. Nggih, ses nggih. Maksudnya yang ngerti mic lah. Paham. Oh, kalau ngeler kabel enggak pernah, Gus. Karena profesi saya MC dulu. Tapi maksudnya enggak sampai aneh-aneh ngono enggak? Boten. Alhamdulillah boten. Bersih. Bersih. Saksinin pun bapak menika. Tahu Berarti mboten garangan riyen. Boten, Gus. Boten. Kalau Sabar Pak, kiat jenengan nglakoni. insyaallah donganipun paringi kuat Gus. Kula dongakne. Mugi-mugi. Nggih. Saya ingin tetap keluarga saya utuh itu saja. Apapun yang Mugi-mugi enggal pikantuk pekerjaan yang Nggih, amin. barokah, Nggih. dinaikkan derajatnya, Amin. terus Amin. ditoto. Nggih. Nggih Pak, niki saking M Trans. Terima kasih Bapak Budi.
Makasih Pak, mudah-mudahan Pak Budi kayak mendapat lengo, Pak. berkah dan dimudahkan rezeki. Gak ono lengo, nggih bojone gen nggih blonyoan. Ini tak kasih minyak klentik saya ini. Nggih, matur sembah nuwun Gus. Blonyohno nggo. Nggih. Nggih. Suwuk kok megu sigdam. Apa Mas iki lengo klentik? Nggoyo Pak Budi. Nggih Gus, kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho gini lho Pak. Jenengan ojo piye-piye. Yo kadang kok ya dhewe iki minimal kalau kita itu tidak bisa menolong orang, sesekali kita menjadi pendengar yang baik. Ya gitu. Karena biasanya uang yo pancen curhat sing apik ning Gusti Allah. Tapi kan yo dhewe iki wong awam to. Kadang kalau kita itu juga perlu teman duduk yang positif. Ya sejenak mendengarkan keluh kesah hidup kita lah. Kadang ini kok Pak Sis ini wis iso ngebrol ning ngene wis mawarem ngono iki. Semarem tapi koyo ngono lho wong lanang iki koyo ngono Pak. Ya Allah, ya wong wedok iya sing setia. Wong lanang iki tapi ya bar nek dipercaya ya aja atraksi. Wong lanang kadung dipercaya ono atraksi pola hae. Latu-latune ra kondusif. Liar. Bon ya Allah, muga-muga Pak Sis dikai kekuatan. Apa? Apa wi hadiah? Ini dilungne Mbak M Tran iki. Apa iki, Pak? Beh, malah ngrepoti. Apa ini, Bu? Bu Ira? Wah, akik. Wah, ini ngantem tato bocor ini. Jelak. Kodi. Gini toh. Ini. Tangan mana sini? Sisik. Jari manis. Diusuk-usuk. Wah, ada motif pohon. Batu apa ini? Tapi mboten enten demite to, Bu. Ngene apa? Iki mau wonten mah dikira wong udunen iki. Makasih ya Bu Ira. Aku malah terima tukang pijet ya. Jadi aku mlebu kamar ning yo wedi. Iki apa kok mentol-mentol iki. Wah luar biasa. Ini pas wanyel karo tato apa ngono ya ditok ngono ya. Kena iki sanguriyoyo iki. Makasih lho Pira. Buana ya oleh. Wah, nggih. Siap. Maci banyak. Ngaling ngrepoti isin naik dhewe ya. Ki apa iki sanake kowe nek demite. Engko bengi mau wetu wae moro-moro. Ikdam, saya Jin Janjun. Aduh. Yang dari jauh dari mana? Nyapa piye? Lampung Gus. Sik Lampung sik kae. Manut ati aku. Yo ngene iki enek hikmah mestian, yo. Kok ceritane Pak Sis ngene iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kopi aku iki apa miring ta iki? Namine sinten, Bu? Mbah Darti, Gus. Daleme pundi? Lampung. Kalih sinten mriki? Kalih ponakane Tiang pindan? tiyang gangsal, Gus. Nitih napa? Mobil. Nitih mobil berangkat kapan? Berangkat dari Minggu, Gus.
Nyampe sini. Nyampe Pulau Jawa hari Senin malam, mau ke sini malam Selasa, enggak nutut Gus. Oh nggih. Nginep di mana? Di rumah orang tua sambil ngekoli bapak dan mama. Orang tuanya pundi? Di Gerobokan. Wah, berangkat dari Gerobokan ini tadi berarti. Ya jam 10. Ini pertama kali. Iya Gus. Nyampe sini jam pinten wau? Jam 3. Alhamdulillah. Pun seneng. Ya. Pun seneng. Alhamdulillah seneng Gus. Kenapa kok pengen datang ke sini, Bu Darti? Saya melihat itu di YouTube Gus Idam itu, saya kepengen ke sini terus. Sekarang sudah ketemu pun seneng. Ampun, alhamdulillah. Badhe matur napa? Kula nyuwun barokahipun Gus. Nggih, amin. Mugi-mugi sehat panjang umur nggih Bu Darti. Nggih, alhamdulillah Gus. Wangsul kapan? Mangke njang langsung wangsul teng Lampung. Mugi-mugi lancar, selamat. Amin. Kula ngapunten ingkang kathah nek kathah lepate nggih. Nggih Gus. Umure pinten? 73. Garwane sehat? Alhamdulillah. Putrane pinten? Kula mboten gadah niki momong anak tiri, makanya kula pengen ke sini. Anak kula saya sedaya cuman mantune kula sing mboten saged momong kula. Nggih. Pun mugi-mugi sehat panjang umur, Bu. Nggih niki ngurusi putu anak kula sing bajeng ninggal, Gus. Ya Allah, nggih, mugi paringi kesabaran nggih, Bu. Nggih, Gus. Kula ngapunten nek kathah lepate niki diparingi oleh-oleh saking Pak Budi. Nggih, matur suwun Pak Entran. Budi. Nggih. Damel sangu. Mugi-mugi Pak Budi panjang umur, rezekine kang kathah, lancar. Amin. Sarunge wis enek wi. Nggih. Nggih, kali minyak klentik. Matur suwun Gus. Nggih. Pak Budi. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sorsingon ra kenek ya. Kendadaan ya. Sesuk ae ya. Nggih. Jam pira iki? Yo, gek mulai. Wis. Sesuk dinane apa? Jumat iso Selasa. Ngantuk apa piye? Heeh. Ki sitok iki wehno maja kuwi. Ki. Ki wehno cah wong kuwi iki lho. Heeh. Gak enek wektu. Atine pas ora tek, ora kena dipeksa.